Kake Ndoro Gender kawat monggo kula terke. Bunang cilik ampun diterus-terus ke sing kaya ngeten. Gong alit monggo kumpul para kadang den. Gender kayu kula aturi nyambangi dalem. Ndoro ana kupluk tumumpang dingklik sambel wijen dikeroyok gurem. Lindo kok kene ngendi? Sambel kok nganti keroyok gurem. Rekane dingklok tiba ing lirik tur wijen ora iso merem. Siwang ireng balang tengah timbang inceng mlebu omah. Nglabur tembok aja elek-elek ijo-ijo godhonge pari. Dadi cah wedok sing betah melek ben entuk bojo ya modipati. Blumbang dinggo nyilem tiwas kondang ora gelem. Bocah iki cak-cek wae to. Blumbang kodhoke ngorek gejengkang kathoke suwe. Wah. Sedih aku. Carewet iki lho. Wah. Patah ini mau diar mulo garing ora iso lemu marake bludreke kumat apa kuwi garing ta la rumangsamu wong kuwi uret wah dianteng kelet engko gojok iki kayak ini kok urat nah, pendem kok diar omongan ini kok gede-gede orang kepanca cempe mecicil ini dirah kok nyawa lah kok aneh orang cempe salah pangan manca kabel mecicil aku iki bendaramu susah aja podo rembukan dewi. Kowe iki cilik tak gedhekake kok. Bare gedhe kok arep wani karo wong tuwa iki apa njaluk tak cilikke meneh apa? Mula bola-bali kabeh iki mung kari miturut loko. Lokone menggo gerbonge menggo la wong bapak matur wae nganggo parikan. Pirabara jroning ndara ki ora kersa. Makarti iki terus awake dhewe golek ayan liya. Monggo nyatane kaya awake dhewe iki mangane ajek nyambut gawene ora ajek. Yen ora golek samben kelakon pedhot ndalan. Nek mung jagake le metro e coba. Yo nek sasi apik. Kuwi metruke rada kerep ening sing nimbali bareng nek rendeng. Apa poso? Ini orang metro arep nyambut gawe apa? Iki piye bendaramu lipuren, Nger? Ngaliyo, tak lipure. Ayo, Reng, dilipur. Aku arep ngaturake lelagon supaya ndur lejar penggalihe. Lagu apa? Aku ki wong kuno. Nek urung ngetokake jineman Lur Kambang ki urung lega atiku. Ayo karmane dhewe-dhewe. Kebeneran. Iki ibu-ibu waranggono wis rawuh. Panjenengane Ibu Tukinem, Ibu Supami karo Yayi sapa? Supen asmane aku. Arep nyuwun apa? Kula badhe nyuwun ing saking cindir jor rumiyin. Panjenenganipun Ibu Supami mugi keparenga maringi jineman Ulur Kambang. Ya.
iramane sing rada giyak, senggane sing sayu. Iya. Coba nggih aku tak ngewangi keplok. Tutur kian mengku tembang kok ya kepenak di rumah ake Prambang saksen limo berjuang timen merdiko anek Prambang saksen telu Prambang saksen telu berjuang kudu bersatu Prambang saksen papat Prambang saksen papat berjuang di mene kuat nek saksen sepuluh Prambang saksen sepuluh wah murah banget kuwi oh. Malah ngandakin regani piye saksen sepuluh terus dalam jadi berumbang Prambang nganti mripati belem pancen jineman ki wiwit aku urung lahir nganti anakku gemrayah iwadine cek kepenak dirungokake ujung jari balung rondo ning kelapa gendari nulen nulen nung nlang nung nlang nung terus kendang detet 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 delar tindak sildeng terus gambang gelas kursi wandamu buka wirang coba kang gareng jineman nek aku nyuwun sinom arep nyuwun karo sing lor dhewe panjenengan ibu adang bako sapa
Bu cepuk. Lah. Bocah karo wong tuwa kok. Dambako. Masane we. Dicepuk ya Mbak sepuh ning we. Suarane jek gandem. Tenan. Aku ya nggumun kok wiwit biyen kok mung semono. Winne. Mangka sinden iki sangu dingklik. Masane yo malah nyek. Kowe wis disedhakake. Dadi wayang. Bangga bupe sinom pari joto monggo bu ayo mutiara kependem dibongkar meneh ibu cepuk sabar salahe marine yo nyetan paling ngulon pasakyane kelakon anuun gemateng dinanipun ibu jepuk enggak sampun mari dateng kulo wujudipun sinom parijoto mugi-mugi amal kesainan dinanti napi dining ngersaning gusti pikant ulin tuh ingin ageng ngatur yang sangat ageng penuhun buatan langkung lagi kundur dari akin sugeng malah nundung bocah lagi ayo wong kedah-kedahe sing arep mahargya nadian to sepuh paran dini isih giyak suarane ya isih kuat yen mengagem ya ora kalah karo sing enom gondodo diparingi bros aku
ngulake pisan ki sulap aku. Duh, jan mak lepir-lepir. Wah, ndale pani ya, Trek. Loh iya, witekno wong. Jenenge Wiworo Anggono. Woro ki putri Anggono ki piyambakan. Piyai putri sing lenggah piyambakan ana kalanganing pesamuan ki nek pancen mentale ora kuat, wah gampang keblinger. Mula dadi Waranggono ki sangune kudu mentale kuat. Ora kena banjur kapanduting kahanan kang srawendah banjur mingerke blating panembah ki ora kena. Ngelingono ora gampang lan ora enteng jejibane dadi Woro Anggono. Nglipur marang sanggyaning kang padha lenggah. Oh iya. Aja kaya bojone Bagong. Dadi pesinden kanggone bengi jam 09.00 awan wis dandan. Tak tekoni nyanti nduk. Sinden no ora ngrasake. Wang slon iki songol. Wah, bojone Bagong iki anggere mangkat sinden papakane nek ora setumoh. Kula anggere nyangkat nyang tor yo gluduk-gluduk-gluduk. Wah, kae sindene teko. Yagane rum mlebu ki bojone Bagong wis tenguk-tenguk ning tengah gamelan. Dikroyok laler. Yen ora balang boto mudhari. Karo bojoku kok sia-sia. Ora ana lho, ketresnane kaya bojoku. Buktine tenan. Wong sarung kuwe reget ning ngombahke nek ora bojoku ra itu. Sangka tresnane iya. Mangan aku didulang. Wong aku wadus ejek turu digrujuk. Kuwi ora tresno nek kuwi mamah nek kuwi. Yang dindi mesti laku dodok. Nyekesot nek ora laku dodok. Sinom wis diparingake. Tiba gilirane arep nyuwun gungan sing sangka tipes. Panjenenganing ibu tukinem. Malik pelok barang. Barange sapa? Barange pelok. Pelok ndi barang apa to? Ndi barang patet. Patet apa? Patet barang. Barange sapa? Bocah iki mulek e. Ayo barangnya pelok napa barangmu? Bocah nek takon kok. Lho wong aku ki ora mudeng kon mudengke ya. Oh mudengke kowe iki angel. Sepi dindinganipun. Ne no no ne no no. Ne no. No no no. Keparenga dipun paringi bawa ceki krek. Dalah kutut manggung. Monggo bu tanikem lho sing nem kok diwalek cepet krek. Bye.
Bapak Netole. Bapak Netole. So esok napa sore-sore mawon, Bu? Tautane disenggake piye? Ayo diselani. Jayoe teko. Dereng no klasa. Klasane pecah. Pambalen jadah. Jadae mambu. Pakakno asu. Asune mati. Kelekno kali. Kaline banjir. Kelek no pinggir. Pinggire entek no. Terus sore-sore kuwi sogong upil apa? Nek mung nembang ngono wis. Ayo, Wiwitana. Coba reng Wiwitana. Dayoe teko. Lho. Piye lho wis ta? Wala. Kene wis muni kok ngono urung apa-apa. Aku le nyawri piye? Lho jare upil. Nek kene daya teko kowe iki jarengno kloso. Ini kelasane bedah kowe tambalen jajah. Aku kok nambal jajah. Lho. Kowe iki nyawut ngono. Oh iya. Terus kene jajahe mambu. Kowe pakakno asu. Pegah aku dipakake asu. Kowe iki nyaute ngono. Oh iya.
Daya teko. Tambalen jajah. Burung tekan kono. Jereng no kloso, jereng no kloso. Nah, ngono. Jereng no kloso. Ya. Jereng no kloso. Daya teko. Jereng no kloso. Kelasane bedah. Jereng no kloso. Kelasane bedah. Jereng no kloso. Kelasane bedah. Jereng kloso. Malah padu piye. Wong salah kok ngeyel. Jadi kan jereng ki kloso. Nek iki pasane bedah iki kudu tambah jajang ngono goblok. Tambah lenjak engko sik. Watane bedah, tambah lenjak. Dadae mambu aku piye? Pakakno, pakakno asu. Asune mati, pakakno asu. Kene asune mati kelekno kali ngono. Kelekno kali. Kali ini banjir. Kelek no kali. Sang-sang no pinggir. Sang-sang no pinggir. Pinggir entah. Entah. Oh, kaya goblok. Tadi saya teko kowe. Jereng no kelosong. Kakak no asu. Nah, antarane ngono kuwi. Boh kowe iki ngajar bocah ya kurang sabar. Kaya ngono kok pengin dadi guru. Guru ki lambarane kudu sabar. Dayoe teko, pakakno aju. Wis kon sabar ngono kuwi. Wandane kaya kolerah ngono. Ngalih. Kok mesti amu ning apa lho? Nabuh ora turut. Girong somir laong ning nek ning bakul ya digolek iya kere ning aku tekok ning wong niki wau sore-sore ane esuk-esuk pripun Bu kutute nyuwun apa ya esuk. Ampun ya terus gitu. Pancen kutut ini piyayi mesti mangan itu anggar isuk gitu. Gak usah seret ya. Iya. Ayo nawan-nawan nyur nopo bu. Seret kenawan peliket bareng bumi pating kleler. Nah iya awang bakmi enek subuh-subuh jaluk napa bu kok terus jaluk karo mu piye? Nek aku iso nyandhai piye? Subuh